Oh lagi apa? Anakmu tekan jero nggawa gutek. Gugu karo dhewe iki nek ora kecekel cuman wae iki ora jek. Dijak anggar. Wah. Katon wonten timbalan. Mrene ngingstaken dawuh. Kaya anakku wonten tu putra panjenengan Rama Kyai. Durna bapakku dijogo ngingstaken dawuh. Aku tak ngoyak Setyaki ngingstaken dawuh. Iki serius ora iki? Aku kok semelang to ya. Engko werku darah lunga kowe bres. Mboten Eyang. Kula menika mboten badhe wantun kalian Rama Kyai. Menapa dipun dawuhaken tentu kula sendikani. Yakin? Yakin. Sumpah? Iya, sumpah. Sumpah kowe? Iya, kula sumpah ngertanipun Kanjeng Yang Durna. Ya wis, nek panjenengan aku percaya. Iya. Werku darah? Iya. Senyak itu ya. Yo. Aku mau ditunggu Arun Koca. Yo. Arun Koca kowe nunggu aku ya. Iya. Mau nak infusen tak ditambahi ya. Iya. Nih setelah kendamu tunggunan gaduh koco setiap kita gulai ane. Samar mamareng sokma sinuk maya winayu ing asepi sumimpen teleng ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layap ing aluyup pindha pesating sumbena sumusuping rasa jati. Tan kawuso manjing boten gumbet sanggar sangarup. Nono gandha kusapa Raden Werkudara ngawis sangganing para putra pating bleber, pating cokro gabah den interi. Sikro
bolongan tumingal perang jambu samyo matali lertatit wileting koto dan nyangkung manguncang niti benjang sangat jimijil ladinya ngetali wos om Romo Kyai ingin putra yang beringgotani pun Gatut Konco Semadung Dawu wonten melopo dari Padungo Ngawisang garing poro putra Jodipati Romo Kyai ingin putra yang jangkar bumi penuntur Jodipati Semadung Dawu wonten menapa dening paduka ngawisang garing para putra Jodipati. Eneng apa Pak kok sajake wigati bapak ngawe karo anak-anak? Yen pancen ana wigati dawuhna karo anak-anak. Aku karo Kakang Antarja, Kakang Garwaca bakal mundhi dawuh timbalane bapakku sing tak tresnani bapak Jodipati. Gatot, wonten timbalan Antarja. Wonten timbalan Rama Kyai Antasena. Ana dawuhmu apa, Pak? Wah, wektu dina iki kowe tak kongkon Cah Bagus. Golek ana pamanmu Garbaruji. Paman Garbaruji ya pamanmu Setyaki. Wektu dina samengko wani karo bapakmu Jodipati. Mula Kang Sangga wis ora ana pangapura meneh. Werkudara ora nate mambu penantang, Werkudara ora nate ana sing wani nantang karo bapakmu. Neng ora kaya sak gedhagan iki pamanmu Garbaruji wani nantang karo bapakmu Jodipati. Mula ngendi nggone ketemu golek ana. Wah, kowe ora iso ngrangket pamanmu Garbaruji dudu anak-anake Werkudara. Prastawa dhawuh paduka Kanjeng Rama. Lajeng pangkatipun para putra binjang menapa? Prastawa dhawuh paduka Kanjeng Rama pangkatipun para putra binjang menapa? Kosek, Pak. Nek dhawuh karo anak-anak, anak-anak bakal sendika. Ini aku tak nyuwun pirsa karo bapak, iki mesti eneng perkara, kok bapak ana seling surup karo mak cilik Setyaki. Sadurunge ku anak-anak mangkat, bapak crita dhisik apa kedadian sing dumadi ana ing Datulaya Negara Ngamarta. Kok nganti bapak dawuh karo anak-anak kon nyekel mak cilik Setyaki. Wah, Antasena. Piye? Kowe anake sapa? Anake bapak Werkudara. Wong tua kon karo anak mestine, anak nyendikani. Mangkat to rasa takon perkarane kose. Aku gelem mangkane nek ana perkarane ketok, mergo nek nganti aku engko mangkat mongko tanpa ngerti perkarane tegese aku ki wong sing ming bangun miturut karo dawing bapak ning ora ngerti perkarane, mengko ndak dikira aku wong sing ora adil. Mula bapak ngendika perkarane apa? Wah, cah edan. Edan iki anake sapa? Mbuh, ra caturan. Wah, mesti kowe dhewe sing wani karo wong gerang. Ora wani. Ning mengarep ngedongke perkarane apa? Menawi saking panginten kula leres ngendikanipun aturipun Dimas Antasena. Menawi saking panginten kula leres aturipun Dimas Antasena Rama. Mangke para putra sagah tumandang menawi Kanjeng Rama paring dawuh langkung rumiyin perkawisipun menapa? Wah, marai kakang-kakange. Wis do arep menyang kok dadak pidhato. Wah, bola bali cah mendem gamping. Aku itu obonge. Antasena piye? Datulaya ngrembug perkara ruhara sing dumadi ana negara Ngamarta. Akeh para kawula ingkang padha sakarepe dhewe ora percaya marang pranataning praja Ngamarta. Heeh. Wak Mundarawati rawuh. Jarine dewa bakal matedhake wahyu kang aran wahyu katentreman ing ana sambung rapete karo Hyangmu ing Saptawarga. Bener, terus durung nganti rampung penerembugan. Wah, Durna bapakku tekan Ngamarta. Eyang Durna, yo. Ngandhaki yen Ngastina ke Taman Pegebluk. Nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasada Kinarya Musadani Pegebluk. Terus wah, Kresna kakangku ora ngeparengake pustaka Jamus Klimasada uncat saka negara Ngamarta. Mula menehi wangsulan karo Durna bapakku. Durna bapakku sajae runtik atine ngunek-unekke Wak Mundarawati sakepenake dhewe. Oh, kuwi masalahe. Yo. Lah terus kok tekan Mak Cilik Setyaki?
Setyaki tanpa ditimbali maju Wangsulan karo Durna. Wah, malah ora ming Wangsulan. Durna dijotos nganti kontal saka pendopo gedhe negara Ngamarta. Mergane ngopo? Unek-unekke. Wong tuamu Ndarawati. Terus bapak, aku mbelani Durna. Bapak arep nyekel majelis Setyaki. Yo, wis saiki cekelen dhewe wae. Wah, cekelen dhewe piye? Cekelen dhewe mergo nek tak pikir-pikir kabeh mau aku ngerti apa to kedhoane Begawan Durna. Durna kuwi wong Kurawa, Pak. Nuwun sewu arep kuwi gurumu, ning Durna kuwi caket karo wong Kurawa. Mula ora aneh, wong sing cedhak wong ala bakal kelepetan alane, wong sing cedhak wong apik ora kitang sithik mesti bakal kelepetan becike. Mula aku ngerti, Durna tekan negara Ngamarta kuwi goleki kaludangan. Ngamarta lagi geger, Ngamarta lagi ora tentrem. Mula Durna terus njaluk pustaka Jamus Miang Jimat Limasada. Gose, kowe iki mbok nyebut Eyang. Ora Durna, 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 Durna. Aku karo Durna bapakku nyebut bapa. Kok kowe Durna, Durna, Durna sak pinahe dhewe. Terus ngopo wong-wonge ra ana kok? Mbok ya wis ra apa-apa, aku Durna, Durna ya ben wong aku ora dadi siswane. Ning aku siswane. Kowe murid e sakarepmu ning aku ora tau nyecep ngelmune Begawan Durna. Wah, terus piye iki? Aku megah. Kowe ora gelem nyekel makmu cilik Setyaki, ora. Gatotkaca piye? Waduh. Kono menyang kono. Menyang Kang, ning kowe ya kuwi ditenono ngewangi wong salah. Ngewangi wong salah ki nuwun sewu ana tetembungan ora mangan nangkan ning gabul pulute, ora tumindak salah ning mlelu dosane, sangganen dhewe. Nyun pamunten Rama. Menawi jlentrepun perkawis ngater mriku paripaksa kula mboten nuwun sewu mboten badhe mastuti dhawuhipun Kanjeng Rama. Wah, Hondorjo. Inggih kula mboten purun Rama. Iki sing marahi. Wah, dadak ngoceh pirang-pirang. Marahi kakange ora gelem ndo tumandang karya. Iki perkaramu, Pak. Nek kowe arep bantu karo Durna sing tok anggap guru, bantunen. Ning rasah ngembet karo anak-anak. Wis ben anak-anak do ayem tentrem rasa melu-melu perkara iki. Nek arep bapak nyekel karo Pak Jlis Setyaki cekelen dhewe aja dawuh anak-anak. Iki perkaramu dudu perkarane anak-anak. Isono gawe menyang. Wah, cerewet. Malah merintah karo wong gerak. Nyuwun pangapunten Kanjeng Rama, nyuwun pangapunten Kanjeng Rama. Wah, anak-anak anu kaya setan. Kongkon wong tuwa do ora menyang. Sekali-sekali di ngonok nih kuwi. Ora kok anggere wong tuwa rumangsa bener dhewe. Aku wis bola-bali. Ngono kuwi mung dijlompong karo bapak Antasena kae tandangi jebule bapak sing salah. Ngono aku, gene bapak sing salah. Ha gene kowe ya menyang. Wis bola-bali ngono iki kangis ben ra apa-apa nang kowe. Ning rumangsa dosa, ora dosa. Wong tuwa akon kene akon tumindak elek sampeyan ora dosa, ora usah kuwatir. Aku wedi di Mas, tak sanggane dosamu. Ben, ora apa-apa tak sanggane aku sing nanggung. Ya wis nek Dimas sagu nanggung aku ora apa-apa. Kang Ngontorjo getun ora? Ora Dimas. Wah apik kuwi apik. Wis ngono kuwi sing tetek wae. Nek nganti ora tetek sampean malah melu-melu perkarane, mengko malah gabul pulute ngrekoso. Yo. Resno sinayeng manggelung mintonaken mintonaken dewi kramanira kang kumiteraning asto kang kumiteraning asto aneng asto. Gatotkaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Antasena dalem Pakde. Bapakmu mau mrene dawuh karo kowe apa? Iye diwaduh nyepeng Paman Setyaki, sebatas nyepeng Paman Setyaki. Koncengkel mak cilik Setyaki, ning anak-anak tak provokasi ora gelem. Terus bapakmu mangkat dhewe.
mbuh ngojek mbuh ngegrab ra ngerti aku. Ning mangkat dhewe. Iya to Sena. Lah terus Pak Diar ngopo? Bapakmu ki wong kau wong dosa. Yen wis duwe karep tanpa petungan, mbuh bener mbuh luput mesti tumandang karya. Mbuh bener tumrap awake dhewe, mbuh bener tumrap bebrayan, bapakmu ki ora nggo itung-itung. Aku wis ngerti watake. Monggo aku kuwatir. Kuwatire nek nganti Setyaki adiku kaengko dipulosoro karo bapakmu piye coba? Monggo dedeg piadege Setyaki meng semono. Bebasan timun musuh Duren mesti bakal memet timune, ora bakal iso menang karo Duren. Oh lah iya. Lah iya. Lah terus piye? Ngene wae. Mbok Siwa dawuh karo anak-anak Jodipati iki kon ngewangi Mak Cilik Setyaki. Mengko aku kleru, ora. Ora apa-apa. Mengko aku nek nganti di nesoni bapakmu ora usah kuwatir. Kae nek nesu tukoke rokok wis ora iso nesu. Oh ngono, kesenengane apa? Jeruk. Karo kompo. Oh sing ngapek-apek. Heeh, wis ora usah aku hafal kok. Gatot kanca, wonten ing balen. Apa, Pakde? Amat-amatana makmu cilik garbo runcit nek nganti ana apa-apa, kowe sing tak tempuhke lho kudu iso ngewangi. Lho iki, nyuwun pamit. Lho iki nyuwun pamit. Njaluk pamit, Pakde lenggah. Tak urusane bapak. Iya, entos sino. Metu kok nangis. Biasane metu niku guyu kok nangis. Sampeyan niku nek omong sing apik wong gerang kok ora iso ditunggu omongane. Nggih. Lho kok raine kok kaya ana biru-birune. Dhe Pakde, kula wis matur to. Sampeyan tunggu teng jaba. Nggih. Kula tak mlebu dhewe wae ndak gedabiah kurawa nek melu mlebu teng pisowanan Agung Negara Ngamarta. Nggih. Mriku kula wis matur apa anane. Nek niat kula nyuwun pustaka jamus miyang jiwat imasada, pancen niat kula mengkeping gawe ringking para Pandhawa merga ngerang Marta. Saniki lagi ketekan ruhara pirang-pirang perkara. Nggih. Oh, kanthi alasan negara Ngastina ketaman pegeblok. Nek jane Pandhawa najeng maringake pustaka jamus imasada merga wedi kalih kula. Nggih. Aning teng mriku lenggah sinuwun Darawati. Oh, gondheni pustaka jamus imasada. Sinuwun Darawati kula unek-unekke. Mboten nyana kula niku ya wis ngerti nek enten Sencaki kok ora sadar. Oh. Sencaki maju mendelik mripate kula teratap. Ning Werkudara. Wah, ora usah ditirokke. Suara sampeyan niku cilik kok nirokke Werkudara. Durna bapakku kowe aja kuwatir. Nek kowe dipiloro Sencaki aku sing tanggung jawab. Ngoten niku, ati kula gedhe melih. Nggih. Ngleleng melih kula. Heeh. Bareng ngoten kula lagi omong kok kaya Sencaki langsung beres tanpa taliwara. Lek nangis kok tekan mriki. Lek ngajar yo tekan mriku e. Pro sampe naik dhewe. Terus niki pripun? Kurawa ketapke. Nggih. Sencaki bondo tangane krincong sikile. Pripun? Mboten pripun-pripun ketake kok do ora mampu. Kok ora mampu pripun? Pun bola bali kurawane anggere perang karo Sencaki mesti kalah. Napa bengi iki arep dibaleni meneh. Napa mboten ming entek-entekke tenaga? Mboten, kurawa pun kula kei ngelmu-ngelmu jaya kawisayan guna kasantikan. Sing pancen digdaya sekti kalintang. Kok nyoba kabeh? Oh, nggih.
Pinipun kula mulang. Oh, nggih ngestaken dawuh. Kartomarma Surtayu. Kabeh kon maju. Nek perlu aja mungsuh siji-siji. Ning sencake dikeroyok. Oh, nggih. Wong siji dikeroyok wong 100 ora bakal iso menang. Ora bakal iso menang. Ora umum nek wong siji kok menang karo wong 100. Oh. Maju bareng. Maju bareng. Sing kiper sapa? Ana wonge ora sok dienggo ngono kuwi. Oh, ngoten nggih. Pun ke maju. Kurawa Sendyaki cekel kula seminggah. Kula ajari Sendyaki paman. Tuti lamun katututan lamun masa prawira diktaya prawira diktaya ong ora nanggono magawe gelar ira wangwang Ajeng teng pundi? Salah dalan. Salah kamar. Oh, golek gondelik kok malah liwat iku kok mamajeg agik. Sinten? Senjaki menteleng mripate. Ora pangling Setyaki, dasar Purnyoto Surtayu. Sing buri kaya Antasena. Heeh, Pakde. Aku Antasena. Setyaki, ono barat. Ora pisan ora pindho, kowe mesti nikoro karo Begawan Duno. Kae pepundenku, kae bapa guruku. Bopo guru ora patut dadi patuladan. Ayo Durna kontengan kene. Tak grajine ndasik. Pelathok wae Pak Cilik. Iya. Aku sing ora nrimo aku siswane Begawan Durna. Pendhita kaya ngono. Apa ora ana pendhita liya sing luwih ampuh dene kowe suwita karo Begawan Durna. Kurawa disuwitake dening Kanjeng Rama Prabu Destarata Setyaki rasah kokan gunung tanpa guna. Kowe ora gelem jaluk ngapura karo Begawan Durna apa kelakon tak dengkek gegermu tak tungkak cengelmu tak kon nyembah ning ngarepe Begawan Durna ayo yen pancen bisa cobanen kosok baline kowe ora bisa bondo Setyaki ana Kurawa bali mung kaliaran maju jangkalak pecah dadamu pecah dasmu wah serem
Hei, ya. Antasena Swatama, ya. Ayo, endi Setyaki bondo tangane. Bandangan Pak Cilik. Langkaono batange Antasena. Wah. Mati dening aku, Nyo Patenono. Mati. Ayo. Sing tenanan. Cido tiba aku bisa ngenciki patok. Wah, tak kira nek patok bol cirae paman Dulno kalau paman Cengkuni terselah duwe aduh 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 aduh. Mboten ngerti kok maklutak ngono. Teng sirah. Kula nggih po padha. Ketake niku lek linggo niku ora nang ngisor wit kambil lho. Nggih. Kaya ketiban kambil tuwa mabluk-bluk. Sajake. Kok kedune ngecap sikil. Napa nggih? Nggih. Berarti uang. Sajake ngoten. Jepinten kelebatan kula nyuwun pangapunten nggih Panembahan. Lho, ngapa Darmagati kula nibani sampean? Paman Cengkuni nyuwun pangapunten. Ya ora apa-apa. Wah, gayeng tenan jebul Sencaki ora ijen. Lho. Sencaki ora dhewe, mboten. Sapa sing belani Sencaki? Antasena Gatotkaca Antaja. Lho. Selagine bapakne wae mbelani karo aku kok anak-anak. Werkudara kok kanthi mbelani karo Sencaki iki. Nalare bocah-bocah kuwi piye? Mboten ngeltos, ning asli kula mboten gawe-gawe. Jolcayu mungsuh Sencaki, Balakaca tampa maju sing maju Antasena, kula modal kowe. Sing tolokke modal Catama. Wong kok gleleng ora. Ketemu Antasena yo laine mak. Plepet langsung pucet. Ini gandeng wis sadualep lho ngantem diwanek-wanekke jeblet-jeblet. Kalau Antasena dunekke sing tenanan. Saut tangane wantil sirahe bles. Tendang diel kontal. Heeh. Delok cuacono, Mas. Oh. Tak tonton pabaratan cepi. Antasena wis mundul, Sencaki mundul. Ula maju ngleleng. Heeh. Ula ngetke dhuwul. Sopo? Gatotkaca. Jebret. Jebret nimblis bathuk kula.
kula klekal ajeng mlayu candhak cengel kula cego munggah kula wis aduh duncalke Gatotkaca kula wis matek aku tiba ning padhas culi modal aku tiba ning silah sampean nek nganu matur nuwun gimana pun dicelametke slametke dengkulmu melocot kuwi ra sirahe wong tuwa kok padhake dinggo alat keselamatan. Nek kula ora nibani cilah sampeyan yakin kula tiba tempat dacuri modal man, yakin. Pun boten umum, pun boten wujud menungso. Matur nuwun ya penembahan, padha-padha. Sesone nek tiba nggon mata. Inggih. Tiba kami nggon sirah ora. Sinten depate sing dereng maju? Boten pati nduga mana. Sapa ya sing durung maju? Lah niki arepa tetep kalah ning go gayeng-gayeng. Citrasi. Nggih, Man. Arep maju po? Mumung suwe. Arep milih sapa? Milih sapa? Rene lemak le omong ora ning jero kotak. Oke. Capeng ya capeng ning matane melek. Ah, ana wong tuwa ning burine kok nyampluk iki sapene dhewe. Sori. Ora sengaja. Kowe iki nek wis ngono kuwi janjane nek disawang iki gleleng lho, Le. Antasena dijejerke kowe kalah moncer nek ngadeg. Nek ngaten iki, Mas. Heeh. Ambok sencaki jejer kowe kalah moncer kok gagahe gagah kowe. Oke, Man. Heeh. Maju sesendik sesencaki ono baran kebangetan kowe iki wong tuwa apa nemban durna kuwi sesembaning para ku Kurawa la kok tok ajar kuwi kowe kuwi wong ora duwe rasa madu kamanungsan wong tuwa kok tok ajar mbobo nek ngajar ki nganti mati. Dadi ora wong liya ki ora nyawang. Sapa sing ketok? Kula saku kian gunem, ayo rene. Kon mecah sirahmu tak pecah nang kene. Aduh. Man? Hmm. Arep dipecah sirah kula. Ora usah wedi. Wong tantang-tantangan kuwi suarane gedhe mergo kepengin ngedunke mentale mungsuh. Kowe luwih gedhe. Kowe luwih ngeri. Sesencaki lan cuplek matamu. Rinio. Tak suduk nganggo keris, tak odol-odol ususmu. Tak talekke ning dasmu. Wedan, men medeni, Man. Ora usah wedi. Kokowe luweh medeni meneh. Luweh medeni. Tak gorok gurumu. Tak ombe getihmu kowe. Tak pangan jantungmu. Nah, medeni. Jos. Ora semaur ketoke wedi, Man. Ha iya. Ning kok sik aja kesusu dinteni sik. Oh, mrene yo. Wo, mani e, Man. Mrene yo. Tak palu ndasmu. Candak sirahmu tak neke tengah dalan plites gerobak. Gepeng sirahmu. Iya, Jin. Sing luweh medeni. Sing luweh medeni ana ora? Sesenengi. Aku rawati. Rawati rene. Canda tak uculi klambimu. Tak kurepke, tak blonyo minyak angin. Kuwi ora medeni. Kuwi penak. Kuwi iya ya, Man. Ha iya. Wis ge menyang kono. Ora sah, aduh kesangaran. Lan aduh sumbar, sesing dadi nyatane. Mrene pecah sirahmu. Nek le mangkat iki kaya ya. Kaya ana pengarep-arep ya Kakang Durna ya. Iki piye ta ya? Wong dilabuhi kok malah merem. Kakang Durna. Lho kok dipindah kene.
akhirnya ini Arjeng nyekelke nggih wong. Nyekelke dembulmu aja. Kira sapa ae? Ditabuk nggo nawak kok dicekel tangane didunke. Ditonton. Nggih monggo Dik Mati. Wong tuwa cenanangan. Bujur. Dadalane dipalangi. Ora weruh jenengku. Jaga diobat. Pak Deci traksi. Heeh. Andi sing caki. Andi karo kanca endi antarjo? Krak gigitis. Mama mati jeneng aku. Lah sen caki garo kanca antarjo ki stok liwati. Masa? Lah iya. Lalalala sing gede pangapor mak, aku mlaku 150 km per jam. Dadadadad ngene ora ketok wonge. Ketemune men kowe? Yo. Are ngopo? Jajandon. Kok kopi. Kowe. Kok kowe apa aku sing tekaning pati? Oke. Eko. Apa kowe sik sing antem? Ayo, manut aku. Pak Deci traksi kok maju perangnya aku seneng bombong. Biasane iki nyok ming maju ning ora ngrampungi gawe kok iku sajae kaya tenanan. Lho, wis meguru anyar. Oh, wis meguru. Wis. Guru apa? Matematika. Oh. Kok kowe apa aku ngrasake kok sik ning guyu iki kok sik. Kowe ngrasake tata tanganku kok ora kelakon pecah sirahmu aja dudu tas citraksi. Yo. Ngene wae Pak De. Pipitan anu. Piye Antasena? Kowe ngantem ping pira? Ngantem sirahku milih. Milih? Hmm. Sak banter-bantermu engko genti aku. Kowe pindho aku pindho. Dadi. Iya. Nyo. Asu anu ajur sirahmu kowe. Yo. Mama mati jreup. Matare. Ujian. Energi. Energi. Aku nek ngantem ki kudu bareng ngantem kudu bengok. Oh. Nek ora bengok ki ora lega rasane. Pokoke nek wis rampung apa-apa kudu ah ngono ki. Yo, pindho apa pisan? Pindho no. Aku mesti tanduk. Oh iya. Nyok. Mama mati kowe. Iya. Aku malah kaget le bengok e. Yo gentenan. Oh oke. Okay. Aduh. Nganggo gentenan kok. Gentenan. Ha nek kowe ora gelem tak antem, kowe engko DC para masyarakat semene akeh sing nonton. Wah, citraksi jireh. Citraksi ki wonge ora kendel. Bareng antem kok ora gelem diantem. Ngono ya? Heeh. Nyonya. Oh, ora seru-seru lho. Lho. Merang kok ora seru-seru. Den delok karo kahananku. Kok kowe gedhe lemu kaya ngono sentosa gak aku awakku cici pok anu cilik. Awakku cilik tok antem pisan mesti aku tetekan ning pati. Mumung lho ora banter-banter. Alon wae. Nul ngene ya. Yo. Memosake padhemu. Yo. Wes. Ngopo kuwi? Njujuk-njuket. Gentenan. Waduh. Yo ra sia-sia, Pak Dik. Ora apa-apa wong kowe sak anakku kok. Yo. Mama mati jeneng aku. Yo. Di
Pisan apa pindo? Pindo. Ya. Aku wedi suwe-suwe. Ganti aku. Ya. Nek men kaya ngene kok kowe ping papat aku pindo. Perbandingane 4 sama 2. Oh iya. Aku ping papat. Papa 6. Oh iya. 8. Oh iya. Kok cah kendel e? Iya. Kok aku ngantem pindo kowe ping 8. Iya iya. Nyos. Nyo kok nyos. Nah. Iya, pindo 3. Piro? Telu. Papa. Papat. Enam. Lima. Orang sekolah wis. Sekolah SD. Oh. 17 tahun. Loh. SD kok 17 tahun. Gurune nganggur tak jepret. Wah. Kurang ajar kowe berarti. Aku terkenal nakal. Oh iya. Nyo. Se, nah iki yo. Tak mat kese tak pilihane sirahmu ki sing kelemane nggon apa? Nggon unyeng-unyeng apa nggon apa? Lho ora ono. Citrang sira ono kelemane. Wong ki mesti ana ing kelemane. Ola iki apa? Jajal ditutuk ora apa-apa. Nggon ndi? Nggon unyeng-unyeng. Tak sawang kok ono cilik-cilik mlayu-mlayu. Tuma. Oh. Tuma do balapan mlayu. Iya. Yo. Siap. Sing seru sisan. Siap. Ora bakal piye-piye aku. Yo. Melah. Wis ndonga sak kuatmu. Ora apa-apa mergane. Ketegelen Pak Cilik iki. Ndandake wektu ora. Ora mentolo aku. Cit. Kok cangkeme mumpluk. Gagar otak kowe, Cit. Cit. Waduh. Cilaka iki, Cit. Cit eling, Ger. Iki nek ora tak gotong presake jane sowah kowe le, mau yo ya rasa. Maning jajalanan syukur taning bawana iblis menungso nang tatanan kowe senjaki kowe nggawa anak-anake Perkudara tok sak ngobrak-abrik para sata Kurawa. Oh kowe kuat nadai cunda manik meguru karo kowe sawet to kaya kagol ngopo lek mboten kasembadan panjangka kula ora kesempatan piye sir kula Kurawa mundur Durna maju ajeng kula ajiar sak katok-katoke aku ora sida nggawa pusaka pusakane Mbah Durna iya cundha manik po iya ora sah wedi taewangi mengkene dukani Kang Rama ora apa-apa iki wis dadi dawing Siwandarawati. Ngono nek bapak nesu sing arep nandingi Siwandarawati. Estu napa? Iya. Wah, nek ngaten caranipun kados pundi? Kowe maju nang arep Durna. Iya, lajeng kepareipun. Kowe engko adep-adepan karo Durna, aku tak ambles bumi cedhul ning mburine Durna. Cundha manik tak rebute Durna menjadi milikmu. Si matur nuwun nggih padha-padha remen kula gadahi putra atus panjenengan ayo menyang yuk monggo kowe rasa ambles bumi aku soalnya sing ambles bumi kowe li ambles esuk bengi wae nggih mistake dawuh
gondok bleguduk soal gembol sumaranti sumaranti. Ayo, kowe arep ngopo Setyaki? Aja malangkrek nang arepe Begawan Dora pombok kira kowe iki wong digdaya dhewe sak donya. Nyatane kowe bareng karo aku nggawa Kiai Cundho maneh kowe mlayu sifat kuping. Ning saiki lha kok dadi kendel temen kowe wani metu karo Begawan Dora sing nggawa Cundho maneh. Ayo. Kowe iso kuat nadai Kiai Cundho maneh. Kowe kuat nadai pusakaku. Oh, aku meguru karo kowe sae taun. Moro kake tibakno. Ora minggat karo aku. Kene margane mati. Nanti pusakaku iki mau ya. Antasena saja. Terus di, terus le. Apa kowe? Aku Werkudara anakmu. Aku Werkudara. Oh. At majaku. Mula ora ana kowe aku mati tenan Werkudara. Kapake kowe. Werna-werna. Ditendang di atas, di banteng. Digajol. Sejaki pancen setan. Orang ngormati karo aku. Orang ngormati lek dadi pendeta. Telat, kowe teko telat. Jaluk ngapura. Ora ana ngapura kanggo kowe. Kejaba kowe iso ngaturake batange Sejaki nang arepe Begawan Dora. Wah, bungke. Ayo rukun sak kancane. Mutar kowe. Senjaki kowe iki playumu sepira? Werkudara nggunakake aji Bandung Bandawasa. Wungkal bener pengantep-antep. Hm? Canda karo Werkudara sabetke ngebok modar kowe. Wis ora ana sing ganggu gawe karo Begawan Dora. Uripke Dora aman sejahtera. Ora ana sing mari jotos karo Begawan Dora. Oh, padake aku to iso to kalahke. Padake ora ana sing berani karo Begawan Dora. Sambata kowe saiki. Ngopo e, Mbah? Ora wong tuwa kok nangis. Nangis. Mergane arep tak susuki. Ora yo Mbah, aku ki putu sing bekti. Oh, syukur nek ora. Nek ketoke kok hooh. Bapak mau nang ndi? Ngoyak. Makmu cilik Setyaki. Lho, kok doyak ngopo? Mergo Setyaki ngajar karo aku. Anane wong tuwa diajar. Anane wong tuwa diajar. Ora seru-seru le omong. Wis ratapan aku. Anane wong tuwa diajar ya mergo
aku gak mau cundok manik arep mateni senjaki. Terus bapak ngoyak mak cilik. Sing akon. Aku. Tokon ngopo? Senjaki kudu mati. Pokok ngono kuwi wong tuwa. Aku tak takon ngono kuwi wong tuwa apa kudu? Wong tuwa. Wong tuwa kok cangkeme elek. Sesuk tak londrene sang. Antaseno. Antaseno. Nek nganti mak cilik Setyaki mati mergo bapak. Mak cilik Setyaki mati sing ora trima Wandrawati. Wandrawati geger karo bapak. Tegese kowe wong tuwa sing seneng gawe urup-urup perkara, wong gerang sing seneng gawe perkara ning negara Ngamarta. Apik wong ngono kuwi. Elek. Elek. Wajibe wong elek. Dijabke. Dijabke karo sapa? Kewan apa? Nah, ora ngono kuwi Antasena. Aku wis tau. Ora pas. Ora tak jitet-jitet ya nang. Aku njaluk ngapura Antasena, tangane arep ngapa? Tangane arep ngapa Antasena? Langane wegah kuwi carane kaya ngono. Werkudara. Anak bagi Werkudara. Setan. Wah. Ambles bumi. Durna bapak kowe neng apa? Durna bapak kowe neng apa? Ayo tangi. Werkudara. Anakmu Werkudara. Sopo? Antasena. Anakmu Antasena ngajar aku sapen-apenake Werkudara. Wah. Kowe ngoyak senjaki. Antasena duduk di belakangku. Iya. Bareng aku balik mripate mencereng. Kita ya arep alus sapi kene suwe-suwe saya kasar terus aku saja diajar. Aduh. Antep Antasena tangane mbangane Senjaki Werkudara. Terus piye? Antasena doyak. Wong ya ambles bumi. Ora iso ya. Ora iso. Menungso ora tatanan sampe naik dhewe ora. Wah, ngopo? Mbok ana sing nyocok cangkemku ya. Mula kowe Antasena nek ketemu kudu diajar. Aku ora trima Antasena kok wani ngajar mbahne iki anggap apa? Aduh. Antasena kudu tak cekel. Yo. Nek ora nganti tak cekel. Aduh. Oh, lagi apa? Anakmu tekan jero nggawa guthek. Gugu karo ben dhewe iki nek ora kecekel cuman wae iki ora jelas. Dijak anggar. Wah. Katon. Wonten timbalan. Mrene nggih staken dawuh. Kuwi anakku wae dudu putra panjenengan Rama Kyai. Durna bapakku dijogo nggih staken dawuh. Aku tak ngoyak Setyaki nggih staken dawuh. Iki serius ora iki? Aku kok semelang to ya. Engko Werkudara lunga kowe bres. Mboten meyak. Kula menika mboten badhe wantun kalian Rama Kyai. Menapa dipun dawuhaken temtu kula sendikani. Yakin? Yakin. Sumpah? Nggih, sumpah. Sumpah kowe? Nggih, kula sumpah ngertanipun Kanjeng Yang Durna. Ya wis, nek panjenengan aku percaya. Nggih. Werkudara? Nggih. Senyak itu ya. Yo. Aku mari tuku karo kanca.
Yo. Are kocok kowe nunggu aku ya? Iya. Mun nek infusen tak ditambahi ya. Iya. Ngestoaken dawuh. Tunggunen gadu kaca sediaki lak goleane. Wonten dawuh ya. Kowe murid sing mancing teneng karo anu putus sing mancing bekti karo wong tuwa. Nggih. Aja wis sami-sami wani ngantemi karo wong tuwa mergo kuwi neraka papane. Nggih. Nek kowe wani nyenggol karo mbahmu, mbahmu sing wani ngel. Bapakmu nang ngajak aku wani nganti to single. Wah, kowe matine ora entuk dalan. Inggih. Mula aja wani karo wong tuwa. Inggih. Wong tuwa wajibe dilindungi kaya hutan. Inggih. Mesti akan dawuh paduka yang tenan yo, Ngger. Najan sing goleki aku kuwi adimu, kakangmu ning kudu tok eleke. Nek ora tok eleke, wajib tok waneni. Sedika, mesti akan dawuh. Saiki. Inggih, Kanjeng Hyang. Ana apa kowe? Dipun dawuh dening Dimas Antasena, Kanjeng Rama ngoyak Paman Setyaki amarga saking paduka Kanjeng Hyang. Heeh. Jare napa? Ora trima. Mesinipun kula mboten badhe trima, Kamas. Nyuwun pamitan. Sawun kados mekaten Dimas. Hyang Durna iki pakartine Allah. Nek ora diajar ndak tuman, ora iki Kamas badhe miloro dateng Hyang Prambanduna. Kulo ingkang boten trima. Lho, yen ngono siadinge wangero Hyang Durna, mestinipun kemawon kulo badhe ngayomi jer menika tiyang sepuh. Yen ngono apa kelakon pas dulurane antaraning Antarja karo Gatotkaca pisah mergo Begawan Durna. Yen pancen Kang Mas Antarja badhe miloro dhateng Hyang Durna, kulo ingkang boten nrimaken rasah basa-basanan. Ketok gedhoamu. Ketoke lair. Kowe neng ngamarta ning batin kowe ngewangi mungsuh, batin ngewangi wong Kurawa. Panjen kula ajangi. Saiki arep ngopo? Aku manut karo Raden Antarja. Uluk iblis. Yen ngono wis panjen wani karo pun Kakang, sing dawet dene apamu. Ayo jajalan Antarja, jajalan Garukaca. Kene margane batimu, kene margane batimu. Pisah sedulurane. Aku ngewangi Paman Setyaki, kowe ngewangi Bapak Durna. Iki mergane maneku, iki mergane. Aku wis mempeng banget modiar. Anak werku rada gelut. Aku sing nggo sasaran kok mestakaku. Dieng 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 dieng. Maune iki lomba. Maune iki meng mak. Des des des. Bareng arep rampung kok des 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 des. Apa kene rampung kok cepet. Jreng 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 jreng
Baro. Kowe Baro. Ngopo? Mengge-mengge ngopo kowe? Golehi senjaki. Ketemu ora? Ora. Kowe tak kandhani. Wah, ngopo? Anakmu gak kanca karo Antarjo, nutuki mestakaku. Wah, opo ya? Gak kanca mau tok kon nunggu aku ki jebono ngapusi. Kakane teko ki tantangan kae. Karo kanca nunggu kene ki, Antarjo nunggu kene ki. Iki Antarjo, iki kanca. Yo. Tak goleke watu sik. Yo. Iki nggo kronologi kejadian. Iki aku. Yo. Iki aku. Yo. Aku meneng wae nang kene iki. Karo kanca karo Antarjo tok tantangan. Pisah sedulurane. Mriki merkane patemu, Kakang Antarjo dicoba mungsu aku. Ayo, legane atiku. Tung jlang tak. Kowe karo kanca aku Antarjo, do nutuk gedhe-gedhen. Cleng, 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 cleng. Sing ditutuk watu. Aku. Iki aku. Tak tulisane. Yo. Pegawan Durna. Yo. Wah, kok watu. Ming upama. Jleng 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 jleng. Aku nglekar. Yo. Jo omong-omongan. Kalau saya anakmu dengan angkringan mung loro kae. Bungae ra jamak-jamak kalu. Gelase ditangting tangting tangting tangting. Wah, aparanane. Kose. Aku nek tak tinggal aku meninggal. Meninggal piye? Mati. Yo. Mergo aku diajar. Lah terus aku digendong. Kowe ngoyak senjaki ngoyak gar kocong ngoyak antar jono aku digendong. Aku selalu ikut denganmu. Yo. Aku mesti melu karo kowe, ora ono sing wani ngantemi aku. Yo. Tak gendonge. Tak oyake. Warko dara. Piye? Sing digendong ki aku. Jare kowe iki. Bento. Iki mau meng upama, karo dara. Iki saiki dilangke. Sing gethong aku. Oh iya. Oyake. Mangkat. Yo. Ojo kuwatir. Tak oyake. Nah, sing kuwatir. Senjaki cekel, garo kaca cekel, antar cekel. Ora ana sing cicil mbok iki. Kudara. Nggih. Yeah. Ora banter-banter. Kebanteren cangkemku melambe-lambe. Kena angin. Calonke. Iki sih kebanteren Warga Kudara. Alon sithik nek. Liar kecekel juk kapan nek ngene iki. Wah, lambe ini keder ya, Ben. Sing baku kecekel. Cekel, senyaki aro gar kaca aro kaca. Yo. Ye. Tak kira ki nek wis aman. Polisi kena mukmen. Mukmen. Kowe mlaku rono, Antasena mlayu banter banget ngantemi cengelku. Kowe bali mlayu rono, senjaki ngantemi cengelku. Terus piye aku kesel. Aku digendong ning aku lak madhep memburi. Wah. Aku ora biasa. Engko tak ajari kowe mesti iso aja. Wis gawe kene. Nah. Aku
tak weruh pemandangan. Dadi nek kono ana sing ngoyak karo aku iso ngandani karo kowe. Antar sing ngono ya. Yo. Ngono aku sing aku gar kaca ngoyak aku tak muni gar kaca gar kaca gar kaca. Yo. Wis gak ya? Yo. Sing banter. Yo. Kerkodara. Iya. Kadut kocokan duur. Tuh ya, kadut kocok. Iya. Kerkodara. Iya. Antar jam layu banter banget sekomburi. Kerkodara, antar jam layu banter banget sekomburi. Kerkodara. Telat. Wah, telah. Aku naik sepuri antar joki terus balik. Orang Melayu saban terbanter kok. Toya antar jok. Toya terus. Yo. Berkudara. Opo. Nyaki berkudara. Opo. Nyaki. Sobo. Nyaki. Telat berkudara. Ora cetha. Wah, tak kira nek njaluk kuwaci. Sing caki Werkudara. Toya. Antar Jawa Werkudara. Sing caki Werkudara. Antasena Werkudara. Gubrah adegan Senjaki warku jalan senjaki Antar sena warku jalan Gadot kaca warku jalan Antar jalan waduh Senjaki warku jalan Gadot kaca warku jalan Warku jalan antar jalan senjaki Gadot kaca tati cici warku jalan Jarbo men Salam Tuba Tabiki Iya pak, gula es teh. Ripun kakang Durna. Tang. Tangi. Jam pira? Loh. Sekolah mboten. Seragame teles. Kandani kaya orang beripun kok awake kok dadi remuk kaya ngono. Aduh diajar karo anak-anak menjo. Lah terus beripun. Sowan sanipun Iwang Pikulan Pot. Sinten dewate? Dari Durga. Dari Durga. Kula mboten lega nek orang ora arek uripe wong-wong iku ngarep. Yeah.
Sasana sinayeng manggelung mintonaken. Mintonaken dewi kramanira kang kumiteraning asta. Kang kumiteraning asta aneng asta. Setyaki. Wonten timbalan. Begawan Durna piye? Nggih, pangestunipun sampun mundur, oh Prabu. Syukur, syukur. Monggo saka pangiraku angel diundurke. Ih, kula piyambak ugi mangertos. Saking panginten kula ugi badhe angel dipun unduraken. Lah sebabe apa, Pak Di? Lho, ana sing mbiyantu kok Antasena. Ana sing bantu? Ana. Monggo pawongane ya gagah. Sekti Mandraguna. Lho, aku mbantu Durna ya, Pak. Wong mau ora iso mikir wae piye. Durna iki pakartine elek kok dibantu. Sapa kuwi dhisik sing bantu karo Begawan Durna? Kok kaya ora pati ndonga mono. Wong tuwa apa wong enom? Wong tuwa. Lho wong tuwa kok ora iso mikir. Wonge lunga. Lah kowe iki senengane beda karo bapakmu, Perkudara. Wo. Dimas. Kadangmu Yai Samyaji Arjuna kembar. Ayo tak kandhi ana ing Sapwarga. Ayo Werkudara. Nyango. Lho. Saku tak lunga weh. Antasena terus ora tanggung jawab Werkudara, aja kaya bocah cilik Yai. Yo.
Rama dewaning sun ing sode selikur dina watu-watuan ora mangling kaya suwaning begawan Durna ning dandang mangore. Oh inggih Pandya Petari, kula ing ngapian tur ngersa Maduka Pandya Petari. Padha ranti raja sak pramtamu begawan Durna. Tansah pinenganing kawidadan ing sami kala sowan kula tebih saking Rubeda. Namung kepareng kula ngaturaken sembah. Sumung kemeng pangabekti kula kunjuk Pandya Petari. Oh iya Durna tak tampa. Liwat pengestuku tanpa nono. Oh inggih kula pun tinggal jimat dayanono ing kasantosan, dayanono ing kasantosan. Orang ngono lah kok dadi kahananmu ingkang sarwa kaya mengkono. Iki sejatine ana ngopo begawan Durna? Lah kok tatu kaya mengkono pasuryanmu begawan Kumbayana. Lha nuwun sewu Pandya Petari. Estunipun awrat-awratipun anggen kula dipun utus dening anak Prabu Duryudana. Sumados anjongko pejahipun para Pandhawa namung semanlena. Sareng kula damel sarana, kula nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasanta kanthi pawadan negari Ngastina ke Taman Pegebluk. Ewadene niat kula menika kala wau kadenangan dening para putra-putra Pandhawa. Wekasan kula dipun sikara saenggen-enggen Pandya Petari, kula nyuwun pangapunten. Sowan kula ngersa Paduka Pandya Petari menika namung badhe nyuwun senjata pitulung. Semantos samangke saged kasembadan panjenenganipun anak Prabu Duryudana. Anggenipun damel sarana sumados para Pandhawa sirna. Amargi dinten samangke negari Ngamarta nembe ketaman Ruhara pepeteng. Wonten pundi-pundi papan kathah hontran-hontran bencana donya lan sak piturutipun. Kalodhangan menika dipun ginakaken dening anak Prabu Duryudana saya damel butek kawontenan negari Ngamarta. Sarana angangkah pejahipun para Pandhawa mila Pandya Petari. Kula nyuwun senjata pitulung saking Paduka Pandya Petari duka saged kasembadan lulus panjangkanipun ingkang wayah pun Alindra Ngastina Prabu Duryudana. Yana dewa yen nuntun wong ngaprang kasang sayang wong ngaprang kasang sayang. Oh Durna, kula wonten maring adawa Pandya Petari. Yen to pancen kaya mengkono aku bakal sak biantu nanging aku njaluk. Samangsa mengko bisa kelakon dalih patining para Pandhawa. Kowe aja negake marang para baju barat jim setan kawulaku ya begawan Durna. Oh, malah penjongko kula. Mangke menawi Pandhawa sampun saged sirna margolayu. Kuwandanipun para Pandhawa badhe kula caosaken Pandya Petari Durga kinarya tedhanipun para baju barat. Batu-batu panjen to pancen mengkono kowe tak bantu, tak bantu. Sananipun kados pundi? Gandeng aku duwe abdi ingkang aran Pulanggana iki buta bajang. Nanging dedaya sekti mandra guna. Buta iki dipun mancing ana ing jagatmu begawan Durna, mumbu kekuatanmu. Mengko yen to kowe caket karo para Pandhawa, ora usah dadak wedi kangelan. Tantangan para Pandhawa gawenen murina atine. Mengko yen wis Pandhawa padha nesu, kowe ora usah tumandang karya ingkang bakal gawe patining para Pandhawa ya kuwi Pulanggana, abdi kuwi iki begawan Durna. Oh, lole lole. Kentos walu gembol monyor-monyor duning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Menawi kula mengaten kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Lan samangke ngabdi kula trimanjing kangganipun begawan Durna, daya-daya kula nyuwun pamit nyaketi malih kawontenan negari Ngamarta. Sing ati-ati aku njambangi sak laku jantramu begawan Durna. Yeah.
niku sang perjeneman lajeng caranipun kados pundang kito badhe mejahi para Pandhawa. Ora sandhatak kowe makarya Durna. Cukup sapa wong sing ana ing arepamu tantangan supaya nesu atine. Monggo yen kowe arep dipiloro karo menungsa sing mbok tantang mau aku njedhul saka mbun-mbunamu. Wong mau bakal tak cokot mesti tekaning pati. Ngaten ngaturaken panuwun. Monggo, dipun sageti negari Ngamarta. Ayo aja nganti kesuwen tur dasare aku ya wis rada luwe ora mangan daging menungsa lan nesep getih menungsa. Yeah.
pandito kang kinarewangsit pindho kumbang pindho kumbang angacaping kawang om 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 mas tu nomo sidam sekaring bawono langgeng ngaki Prabu Ndorowati inggih kula wonten dawuh eyang nganti kelawan putu-putuku Darma Kusuma Werkudara Janaka sowan ana ing Saptawarga njumbuhaken kelawan Mas Sumenan ingkang sampun kula tampi Kanjeng Eyang mugi maringa paduka Kanjeng Eyang paring dawuh menapa to sababipun maduka Kanjeng Eyang rawuh wonten ing Mas Sumenanipun ingkang putra utawi ingkang wayah ing Ndorowati monggo wonten sambung ngarepetipun kalian Nugroho ingkang badhe itu medak wonten ing jana luka Kanjeng Eyang. Oh, Mas tu nama sidam sekaring bawono langgeng. Untadewa kula wonten maring dawuh Kanjeng Eyang. Bejo temen para Pandhawa dene tansah caket kelawan Nalindra ing Dwarawati. Satemene Nalindra ingkang lantip wasis waskitengesti mula ora aneh yen to para Pandhawa pendak-pendak tindak sepecak ngendika sekelimah ora nate keri tansah taren kelawan Nalindra ing Ndorowati tuhu Nalindra ingkang kang paningal sewu yang penemban suwanipun ingkang wayah wonten ing Saptawarga sayekti mundi dawuh timbalanipun Kanjeng Koko Prabu Ndorowati supados sak mangke Pandhawa jangkep minggah wonten ing Saptawarga. Yo, abiyoso kakekku. Mula Kang Jongko kuwi aja nganti sangga runggi. Yen pancen apa sing dikendhikake Kresna kakangku ana nyatane tegese ora mung kandhek ana ing pangucap. Ngengingi babagan kanugrahan mara inggal paring dawuh. Pandhawa sowan kakek abiyoso. Mung jumbuhake kelawan Pasumenan sing dilakoni dening Kresna kakangku. Kanjeng Eyang monggo kula aturi paring dawuh. Eh lae kaya Kyai Semar. Eh mboten sah dibagekke pun gak cekat-cekat. Ora mun teng riki ket wau kok ndak sampean iku mubeng minger mubeng minger. Puntadewa nggih kula wonten timbalan Kresna, iki wonten timbalan Kanjeng Eyang. Satemene pun yang bakal mbabar apa to sejatine dene dina samengko. Para Pandhawa rawuh utawa prapta ning Saptawarga. Sayekti bener apa kang dadi ngendikaning putu Prabu Ndorowati. Sawetara dina kepungkur abiyasa mundi dawuh timbalaning para Jawata supaya dadi sarana tumedhak ing wahyu ingkang bakal tinampa dening para Pandhawa ingkang winastan wahyu katentreman. Kinarya sarana kekuatan batin gone punta nampa pacobaning Wang Mahanasa negara Ngamarta kebak ing Ruhara muga-muga sarana nampa wahyu katentreman iki bisa tentrem ayem niskala sarta kawula Ngamarta padha sayuk rukun manunggal tetunggalan angangkat Nalindra ing Ngamarta sarta tansah mastu marang pernataning hukum negara ing Ngamarta Puntadewa lajeng keparang paduka Kanjeng Eyang penemban kados pundi mara age mung cukup sira Puntadewa kelawan Eyang ing Saptawarga ayo ngger Puntadewa ndak larapake sowan ngersani Wang Pikulun padha wenang Kresna iki lho wonten dawuh Werkudara piye Janaka wonten dawuh padha memuji ngersani Wang Mahanasa muga-muga ngene pun Eyang larapake kelawan kadangmu pambayun bisa entuk gawe hamboyong wahyu katentreman jongger Werkudara Janaka apa dene Kresna miat langeneng kalanggiwan aglar pandan moncar om tinoner kekonang surem sorot edan badang
kasoran pacaring purnama ing gegono dasare mangsa katiga sigra patrap semedi nenggih pandhita ing sapwarga sang begawan wiyasa tanggaping ganti risang punta dewa sigra nututi ingkang eyang ing sapwarga satemah candrane kaya nyendal tali wangsul sukma pecat saking raga sukma ngambah alam antara nenggih piyayi kekalih nenggih sang begawan wiyasa tuwin ingkang wayah sang Prabu Darma Kusuma wau langeng triya mangu mangu mangungkung thank you.
sapating sun tumiling hangulati. Ospito mentah-mentah kang warni. Mastunama sidam sekaring bawana langgeng kaya ora pangling wayah ulun abiyasa kelawan sukma luhur ing ngabyantara ning ngarsa ulun nggir abiyasa padha kanthi harjo saprapta kita Sutiksna Prawo dan sapinaing kawidadan pukulun kepareng kula ngaturaken sembah sumung kemping pangabekti kula kunjuk yaya luntung pakarya bombong tias ulun sukma luhur padha rarjo saprapta kita nggih wangadi pukulun wilujeng niring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumung kemping pangabekti kula kunjuk wangadi pukulun yaya Sutiksna Prawo luntumpa opo wae gatine dene jeneng kita ngabyantara biasa mara kagem matur marang panjenengan ulun pukulun wale-wale menapa jumbo lan sasmita ingkang sampun paduka paringaken dhateng ingkang wayah ing saptawarga bilih ingkang wayah sak mangke dadi lantaran tumedhak ing kanugrahan wujudipun wahyu katentreman ngemuti bilih kawontenan negari ngamarta negarinipun wayah kula pun dharma kusuma sak mangki nembe wonten Ruhara tuwin bencana ingkang tumanduk wonten Praja Ngamarta mugia kepareng inggalih sak mangke paduka wangadi pukulun kepareng amaringaken wahyu katentreman menika dhateng wayah kula pun sukma luhur supados dados sarana wangsuling negari Ngamarta ayom ayem tentrem tuwin manunggal para kawulanipun pukulun mastunama sidam sekaring bawana langgeng abiyasa wonten timbalan apa dene sira sukma luhur inggih pukulun wonten timbalan ing adawu yakti tumitah wonten ing jagat ora bakal silak kelawan ingkang winastan pacoban aja kok mung titah swantah nadyang jejering nalindra ingkang mengku bawat negara mesti bakal nampa cobaning Hyang Mahanasa. Monggo dina samengko negara Ngamarta nedheng antuk cobaning Hyang Mahanasa srana kahananing para kawula ingkang kebak ing Ruhara sarta kebak marang bencana mau sayekti wis kinudrat pancen kudu mengkono lelakon ingkang sumandhang marang Praja Ngamarta jernyatane Praja Ngamarta dumadi saka pirang-pirang pulo sarta pirang-pirang titah ing mapan ana ing negara Ngamarta sayekti dudu bab ing ngentek nanging dharma kusuma ingkang wis sinampiran pakaryan minangka dadi nalindra sayekti dadi kewajibanira ulup sukma luhur kudu tansah diuyu penggalih ingkang sabar sarta ikhlas kanthi cara mengkono mboko sithik mengko bakal sirep kahananing tentu manduk marang Praja Ngamarta lan bali ayom ayem tentrem kanthi sarana sira ulun paringi wujuding wahyu katentreman mbok menawa bisa kinaryo kekuatan batin kita ulup punta dewa nggone mangreh sanggyaning para kawula dasih wekasan negara Ngamarta saka karsa ulun tetep bali mujudake negara ingkang kebak kamanunggalan ing sabarang lir sarta kebak karukunan sarta kebak lan katentreman nyanding marang yuwananing Hyang Mahanasa Puntadewa wayah ulun dharma kusuma gunjang ganjing langit kelap-lapaton lirkin sanging risang maweh gandrung menawi tetulo mekaten menapa sampun dados kepareng paduka wangadi pukulun bilih ing wayah pun sukma luhur badhe nampi wujuding wahyu katentreman wonulus pesthekake lamun kita sukma luhur ingkang bakal nampa wahyu katentreman mara diagi maju ulun paringake kanugrahan katentreman tumraping punta mugiya dadya sarana ngamarta pulih ayom tentrem nirbaya nirwikara nggir sukma luhur.
matur sembah sewunuwun bukulun dini paduka sampun peparing kanugrahan tumraping punta dewa. Kebat kita bali marang raga kita mapan ning Saptawarga. Punta dewa, dayaning wayu katentreman diage kawanan kundur marang proje ngamarto supaya dadi serono ayem tentreming para kawula inggih pukul ngestaken dawuh. Parenga kula nyuwun pamit pukulun ingkang wayahipun abiyasa nyuwun pamit pukulun. Sampun kelamaan Koko Prabu berkah pangestu paduka sedaya sampun kelampah Kanjeng yang sampun kasembadan larapaken ingkang rayi sowan ngersani Iwang Bikulun nasih prana tumuntun Iwang Bikulun padha wenang maringaken wujuding wayu katentreman dhateng ingkang rayi Koko Prabu. Lah dalah syukur lho kok sik Kakang Semar kok iki kelong siji petruk nang ndi pancen cedhis tenan kok. Adegan iki aja nganti kelong wayange kok malah lunga. Sepi ya, Pak. Mula terus aku ngleser lunga golek kanca nggo omong-omongan. Puntadewa wonten dawuh Werkudara Janaka. Tumulya baliya marang praja Ngamarta. Eling-elingen apa kang dadi pengendikaning eyangmu? Yen nugrahane wis bakal ginayuh sarta wis kasembadan ginayuh. Aja kaget yen ana pacoban ingkang bakal nekani lho Puntadewa ngestaken paduka mangke. Netraning ngungkar apa sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing kong lirwowo sing pini panca lole kentos walu gimbal manyar-manyar duneng dungkel wana dadi alas-alas dadi wana lah durung nganti tekan negara Ngamarta laku kae rantak-rantak lakune ora pangling. Dadi anak-anakku para Pandhawa padha mudhun saka pertapan Satwarga. Janaka, Werkudara, mandheka dhisik licah bagus aku.
apa mremben kula ngaturaken bekti kula kunjuk tak tampa tak tampa pengestu kula tampan ana ya kula pun dinggo jimat wonten menapa dene paduka apa mremben merpeki dateng lampahipun ingkang putra para Pandhawa mumo ora sang dadak royo-royo aku tekan negara Ngamarta Janaka dina samangka mumpung ana ing kene kowe tak cegat kowe minangka dadi wakiling para Pandhawa ora kendhat gonku tansah nyuwun marang para Pandhawa maringna wujuding pustaka jamus miyang jimat lima sata kinarya rambak rengkaning praja Janaka wenehna kula mboten gadhahi wewenang nyaosaken menapa mbontenipun pustaka jamus lima sata krana menika kagunganipun Kanjeng Koko Prabu Puntadewa mula kula nyuwun pangapunten menawi kula mboten saged matur Janaka wonten dawuh aku sapa panjenengan bapa penemban Durna. Apa lakonnya kowe ora gelem menake pustaka Jawus Lima Sada kabeh ngelmu-ngelmu tak sedot meneh. Bali ana ing awake Begawan Durna. Kowe ora duwe daya kekuatan. Kowe ora duwe guna kasantikan, kowe ora duwe kasekten. Yen kowe ora duwe kasekten, kowe ora duwe guna kasantikan, kowe ora duwe daya kekuatan. Aku mateni kowe, sasat mijet wae nganti suwe banyu sinaring Janaka. Kula menemban mestinipun kula menika ngajeni dhateng panjenengan nanging menawi ngendikanipun bapa penemban kados mekaten menika semunipun sampun boten ngakoni menawi Janaka menika siswa panjenengan teka paduka badhe mentala dhateng pun Arjuna kowe areng apa kowe pancen aku mentala karo kowe aku pancen mentala karo anak-anakku Pandhawa takoni lan ora usah dadak tutup-tutupi meneh pancen niatku nggawa pustaka jamus lima sada kuwi wis dadi kersane anak Prabu Duryudana mergo panjenengane wis prisa yen ana negara Ngamarta dina samengko nedeng ke taman Ruhara akeh para kawula sing padha sakepenake dhewe pokal gawene akeh kawula sing padha gawe ontran-ontran mula kalau jangan iki digunakake dening anak Prabu Duryudana supaya gawe ringking para Pandhawa sranane pustaka jamus lima sada tak jaluk nek tangane Begawan Durna Pandhawa ora pateni mboko siji ora bakal ana tumapaing perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Oh, tak jontrot atimu. Kowe arep nesu karo Begawan Durna. Kowe arep nesu karo Begawan Durna, metu. Tedya kala Pulanggana saka mbun-mbun aku nyokot kowe. Ah, kowe tekan ing pati Janaka, kowe tekan ing pati kelakon Pandhawa padha remuk. Gong, eh. Tak omong iki, kowe. Ndara Janaka iki ngantuk kok ya. Kok sare ning dalan, sare dengkulmu mlocot lho. Mbok ngematke gulune Ndara Janaka kuwi, ana abang-abange kuwi. Endi? Kuwi. Ana sing diplester barang kuwi. Barang apa ya, Tru? Mbok. Ane kok ana sing metu getihe barang gak ngecap siung kaya ngono. Waduh. Nyeluk sinuwun Ndarawati, Gong. Oke. Arjuna kenapa bae, Tru? Kula tuku tekan iki niku pun ngenten iki niku. Ora pati nduga mono. Lah iki mesti ana sing tumindak ora apik karo Janaka, sajai ngoten. Mati apa urip, Tru? Sedo ketoke wae lah tak ungkulane kembang. Kok ora bocan kok eneng apa? Pinanggih kaliyan Bapa Durna. Yambaipun anggenipun badhe nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada menika Blaka Suta. Pancen kepara saestu badhe mejahi dhateng para Pandhawa.
niku wonten kula badhe ngrangsang bapa pembantun ingkang sampun wegah nampa warah nampi pitutur becik. Nanging kula kados ketaman daya kemanden jonggo kula dipun cokot dening satunggiling yaksa nanging boten ketingal. Koko Prabu ngantos kula sirna marga layu. Petra, Nun. Warku dolan endi? Wah, opo? Rene di Mas. Mbok akon sok. Nek ana kahanan ngono kuwi pindah gong. Ngono aku pindah kok ora usah nendang apa ta? Buatur lenggo ning jejer ratu. Kresna napa? Janaka ketemu karo bapak gurumu. Sopo? Begawan Durna. Janaka mati dipiloro karo Durna. Saiki aku tak takon karo kowe. Kaya ngono kae apa wajib diajeni, wajib dibelani? Perkudara? Iye. Kowe iki tak takoni. Iya. Wajib dibelani apa ora? Wajib diajeni apa ora? Oh, ndekno sore mau. Sopo wani karo Durna? Wei taida, wei delok wae to, delok. Wei rong dandan ya urung aku dandan 10 menit kok. Wah, rame banget nanti. Wes ngono kae gong. Wah. Lah nek cara aku guru kaya ngono kok mentolo materi karo murid iki apa? Nek cara aku guru sing ora wajib urip iki ya Durna kuwi. Wah, mikiro. Nyono yen to kaya ngono gedhe ampuh Durna bapakku diwas tak aji-aji diwas tak sunggi-sunggi kowe mentolo mateni Janaka pancen tak sengaja pancen tak dodho kowe arep apa aja ngomong Janaka yen perlu kowe tak mateni Werkudara wah iki yaine kok jerum nang kene. Petra aja sembrono lho, nek krungu kowe diketak sirahmu. Mati Petra. Lho, kok Durna kok gleleng ora jamak-jamak to? Piye? Mati, Gong. Disirami. Wis. Padake tanduran wae ora. Oh, wis kae. Ora sembodo karo le. Wah. Kuku kacamata. Pancanaka kacama. Kuwi nggone togo karo mbilung. Aja sok dinggo. Ngundak deki ora oman bahan. Ndak dumpyo ya. Nggih, Pak Guru. Diuripke ah, ampun mesake piyai gedene semono kok njun mengkurep kaya ngoten niku ora mboten sae. Ming mati kok ngolet tawake. Ndara Kresna iki kurang ajar. Bar go uripke ndara werku urung urip iki lho, urung tangi. Werku Dara. Opo? Tangi. Isin ah. Isin ngopo? Mungsu Durna. Wah, urung iso temandang wis matek. Andekno kaya ngono kok kaya ora diwangi ora. Wis mundur. Wah, sing musuh Durna sapa? Engko aku gampang. Mundura. Yo. Wah. Aduh. Saka ngendi gare anu jagani Semar? Engko nek njlungup,
wis ora apa-apa, wis yaene kok wis ben. Mbok menawa lagi mimpi entuk wayu katentreman sajake ngaten. Kowe wong telu urung nyambut gawe to? Dereng. Kowe tak kandhani ya, Petruk. Nggih. Durna kae dimongi balane Betari Durga. Napa nggih? Iya. Mapane neng Bun-Bun. Waduh. Neng Bun-Bun. Iya. Kaile metu nek ana sing nantang Durna ngetok saka Bun-Bun. Lah, saiki didum. Sing nantang Durna sapa? Sing jagani buta sing metu saka Bun-Bunane Durna sapa? Sing ngajar Durna sapa? Kula sing ngajar. Kok golek sing penak dhewe to? Ah kula ora iso ora gedhok dhuwur Durna kali kula. Sing dipilih nyaut demite niku sing dhuwur, Petra. Tok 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 tok. Aku kan musuh demit kok kowe musuh sak penak dhewe. Lah Gareng, lho kula nantang sing arep nggih sinuwun. Iya, Gareng ki ra pinter pencak to. Pinter. Kowe saka ngarep. Nggih. Petruk saka mburi Bagong jagani sing adoh nek demite mrucut. Oh nggih. Siap dadi to, dadi. Iki biayane sapa sing ngurus? Hah? Biayane sapa sing ngurus? Takoke sisan, kok ndak seling suruh. Biayane sing ngurus? Biaya apa? Lho, nyambut gawe niki edan kowe iki moto duiten. Nya. Tampan ana. Iki 30 go wong telu. Sing nyekel sing tuwa. Wo, cekel Gareng kok. Wis cetok tekanane dhewe ming karo tengah. Heeh. Lintah darat tenan ya. Nek yo nyambut gawe le, nyambut gawe yo. Menungso rata tanam Ndara Janaka, Ndara Werkudara sirnake. Ayo Nala Gareng tandang ana lekane atiku. Lho, kowe wani karo aku sing tak wedeni apamu? Sampeyan maju candhak sirahe tekuk dengkulane diyek. Saman nglikar tak tekak set diyek. Tibane tangan. Lho, wani tenan sing tak wedeni apamu? Maju wae lakon sirna margayu. Oh, kene marganing mati. Ora minggat iki merganing patimu. Oh iya e. Truk. Ayo. Kuwi lho wis metu ngeli lho. Petro. Halo ayo gawe halo halo halo. Truk. Wah mendelep meneh. Waduh. Bocah kene nyambut gawe kok. Dolanan HP, turu reng, turu reng. Oh ya turu, turu. Engko dak ketun sing muni turu mau atuh wae. Dan Petro ki turu tak bandeme Petro. Wis tangi reng. Oh ya wis. Eh diantaran kok. Tetel nek dinding kon. Ora masalah. Cah semangat ya kaya ngene iki. Udus, udus. Udus kowe. Udus. Udus ayo, udus, udus, udus. Udus. Kowe ngetokke saklar barang areng apa kowe? Kowe ngetokke areng apa kowe? Ora bakal iso menang musaku. Areng apa gage? Ayo, ayo. We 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 we. Waduh, siunge gedhe-gedhe. Ayo, eh. Lek telek. Ge wis. Kakos, kakos. Setan tenan kok. Cekak-cekak. Kowe omongan ro sapa kowe? Ora omongan ro kowe. Pokoke kowe kowe gocah. Ya yo. Tis tis. Wah, tetenono nganti leno pangendamu cejaki. Ora metu tak cejaki. Wela, wani tenan karo aku tak cejaki. Ora mati iki, mergane mati. Ayo, yo. Ayo, ayo. Ha iki apa? Wah! Oh, ha. Bocar we. Waduh. Oh.
ngandel ora konangan popono kawan. Wah, adalah iso ngerti wujudku metungul saka bumbunane Durna. Candak Petruk Durnane diajar karo Nala Garengga aku nek konangan pono kawan entek tenan aku. Wah, nek ra bali ngrekoso arep tindak ngendi? Aja-aja apa? Oh, mulanya anggar ataan duit kelong satus, ataan duit kelong satus. Burono tuyule ini. Kiseng ngelong-ngelongi kutokku ya iki. Waduh, bakong aja kaya ngono, aja kaya ngono apa? Lah diketaki ngene iki. Goleke yuyu truk main godolan kok dis... Antel. Aku ora ngerti apa-apa bakong aku kapok. Kapok. Greget sate tenan. Wah, saya banter le ngethak. Ora remuk ndasmu rung rampung. Bagong aku kapok, kapok apa? Petro aja kaya wong edan kaya wes. Kowe semarai kowe. Yo, ngajar. Awak kaya ngene. Ora genone ora. Ora ngajar ngene aku. Lah mati dene usus kowe. Ayo senengane ora. Iki do turu kok do nyambut gawe. Udus. Tinggal lunga wae. Mangkelake senengane. Ora ngomong karo kowe wae. Kok kok mung karo. Udus udus. Ngerti aku yen lajar mau apa do? Loyo ne lasu. Luhu yo. Mulane senengane ora. Kecekel ora Petruk. Aku seneng Petruk. Iki sing marai ngentek-entekke kutuk. Lha karepe apa manjing ning bundunane Durna iki sirmu piye? Lulu. Wes cilaka ya. Kecekel ora pono kawan. Sing iku ngerti kaya ngono mak tak cekel mau-mau. Ndrawase senengane. Lho, Gong angsluk ning ngene Ndra Janaka. Weh, ya jaya. Petro ing ngapusi. Sing ngangsup sapa? Demi te wau? Demi tindi. Lah wau teng riki kula cocok e. Mula nek nyambut gawe iki ora karo merem. Demi te minggat kok isih. Sak penake dhewe. Ngopo? Wow! Aduh, madem rene. Madem rene. Medan lah. Gawan Durna mundur, Pulungan ora kelakon mateni Pandhawa Kekang Semar. Ngopo? Kula nyuwun setunggal kemawon Pandhawa badhe dados tedhanipun para baju barek. Pandhawa tok jatuh siji. Inggih. Ngene wae. Pripun? Sing tok pangan raja Pandhawa. Sinten? Aku. Kula mboten doyan daginge langu. Nek kowe mateni para Pandhawa entuk ning Semar paten ana dhisik. Semar paten ana dhisik.
ngawur betul ini disi. Apa nih ngomong-ngomong kok nyatok-nyatok? Ambil nih mencucu-mencucu ini ngapa? Karpeng apa? Iki gila nih lho. Wong tua kok ora adep isin. Aku ki nek mencucu ora mung cangkem tok. Lah ngerti po? Hei! Gila nih wegah. Jiji. Lekok semare. Ben. Bali ora. Nyuwun sekedhe kemawon stampel, sak tetes. Ora. Arep mung stampel mung sak tetes. Ditenono kowe akhire ganggu. Negara Ngamarta negara sing tak tresnani kowe gawe nyebar hoax. Petra iki ana wong lekarne mburune banter pomon. Nganti kaya kesangga ya. Nyebar hoax kuwi. Ora nyebar kabar sing ora apik. Ayo bali. Inge bali ora. Ora bali ya. Wah, iye. Urung dikapak-kapak. Kumbala geni. Inge kula wangsul, Kakang. Ayo bali, sing picak dituntun. Inge. Sing lempoh digendong. Inge. Kabeh wadya balamu jak bali. Inge sak kendhau ganggu gawe wadya Ngamarta kawula Ngamarta kumbala geni. Nyuwun pamit, Kakang. Wis bali kono. Inge. Pedro, nun. Sopo sing dambyak-dambyak mrene ae? Endi? Ora ana sapa-sapa kok. Gawe acara senengane. Wah, eneng ora? Ora. Basa? Mboten. Wah, lah sapa sing tak sipat barat? Lah monggo terserah. Kowe wae. Eh? Macem-macem entek iso mule kok piye? Ah wis ben nek ora ana ya ayem, berarti tentrem. Berarti napa sing dijaluk? Kersaning para-para ingkang sami lenggah menika tentrem ayem rukun menika wis kasembadan. Pun manunggal ten negara Ngamarta. Ya Witra. Nggih. Rasa ndodok gaya ora. Arsa madangi jagat. Mbok madangi kanca-kancane mari madhegaga. Ora senengane. Tok mungup-mungup aneh. Mar. Ayo rene. Kudune madhep rono, ndoro weruh kudune madhep rono. Sampean mriki. Yo. Madhep rono. Kok madhep rono. Kok sak karepe dhewe yo, mir yo kene. Wis. Stop. Arep apa kowe? Suro Sudiro jane ngarat. Subrat kalem balap suti ngono. Suminten kepidan Sudiro. Cekap semanten atur kula, men lepat nyuwun pangapura arep muni ngono. Eh iya, wis tak wakili. Ayo. Bubar. Piye to iki? Eh bubar iki wis rampung kok ta ora. Oh,
ngono ya, Mak. Ya. Sinden urung nyuwara wis madyang. Sopo? Neng panggung mau kok ya. Iya. Tule lapar. Lapar lho, lapar. Lapar ya wis sore mau cepaki karo Pak Kondang wis ora kurang-kurang disediani tempat transit wis ana apa-apane kok ya. Iya. Nggih mau dereng lapar terus pun teko mriki langsung munggah dereng maem. Iya. Ya monggo. Langsung mawon nggih. Eh? Langsung. Langsung piye? Dibawani opo piye semene iki pengen krungu suaramu e. Ora ming rupamu tok e. Iya. Lah bawane napa? Sak karepmu sinden kok kurang bawa. Iya. Apa sak karepmu slendro? Heeh. Apokmu kapan? Sinden pelok ki ya ngene iki. Iya. Sapa sinden pelok? Lah kowe kuwi kok ora iso slendro. Ayo slendro. Iya, Dan. Tak tunggu pokoknya nganti saentukmu. Iya. Iya. Rina sa sayang alelo. Napa, Pak? Ora apa-apa pilek. Pilek. Kaya lagu arep gayeng arep seneng kok malah sedih ra jamak-jamak. Niki karyane Bu Kesi. Sapa? Kesi. Oh, heeh, terus. Mangkelingan duh sla. Patuh. Gamur. Atik kutan kuwowo pamikirku tan jemutu manem tan jemutu kalbu atiku wus kadung tresno mung sirawang mara ati ya ati. Sing ngece iki sapa? Jenengan kuwi. Lah ya mulane iki suarane didandani ora. Didandani piye? Cengle. Dikentrengke di. Dibetel telake kuwi. Lah suarane sok menggok dhewe bareng ora kerasa. Ah, ya kuwi senengane ngono. Ngopo? Ya ora apa-apa nek menggok aku ya sok menggok. Jenengan ora ming swara deh. Apa? Ya sak. Ya. Ya piye? Eh teruske kok. Sak kelakuane di terus kira? Ayo, terus deh. Iki serampung. Eh? Ra kerasa. Sona kini ais rampung rak ya omong sih. Lah kena wis serampung. Ora meneng wae. Sona kini ais rampung muni wis ngono. Iya. Ora kok meng glenes wae. Ya ora. Iya. Mangga. Iya. Anu wae. Ora sah digedroke cahe ra iso joget wis. Iya. Iki ketok e awake lus ning ra iso joget. Nyuk joget ming kaya mentok mlaku ae. Ah, aja ngece, sesuk aku arep sinau joget. Ah, ngono kuwi dadi dienggo ngoyak popularitas kuwi kudu sinau. Iya. Senam aerobik. Iya. Hah? Senam aerobik. Ben ngopo? Ayo men luwes. Masa? Yuk. Eh, plek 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 plek. Piye kok apa mau? Suarane piye? Sepatu tiba ning lantai iki lho.
Piye? Plek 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 plek. Awak tak nek aerobik iki tangane ya ora ngene-ngene tok. Ha iya, awak kowe iki tau njaluk kates aku tak kono pek siji wis suarane loro kok. Lah, kok iso? Ha iya nyengket kates dul kowe. Bluplek. Loh, kok loro tin aku? Siji kok, Pak. Kok suarane loro dukon iki. Duplek ngono. Ya wis. Ayo kembang rawe rasa digedroke rapik wis delok ora. Ya mangga ya. Yeah, baby.
ya kuwi sing marahi saya gedhe ya gedhe. Apane? Jogetamu iki lho. Marahi gedhe apane? Ya. Mung ngene-ngene iki. Mula anggere di PP kok iso 6 kilan. Apa ta? Kurang ngapur lho, Mak. Tenan aku wis weruh dhewe kono lho. Teke sapa iki korden apa apa ya? Bareng tak kilani. Soale sapa sing ngilani sapa? Aku pas liwat ning omahku tak kilani. Kok ya sempet-sempet. Wah, iki nek dienggo cah cilik iso nggo jaket iki. Ha iya. Jaket dengkul murah. Nggo gawe topi ya iso lho. Enggak kurang aku. Kok rambuté tak tokke sithik wae. Ya, matur suwun, Mbak Tati. Senengane ngecek. Galake pol tenan. Iya. Medeni ya, Mak. Wah, wis. Mula bojone nganti mengkari mripat karo ilat tok kae. Iya, anggere harmoni dolan petan minggat meneh. Montore leboke meneh. Tengok-tengok meneh, kok ora tau iso lunga. Iya. Karang wong wedok iki werna-werna. Iya. Ayu nek le ayu ning ya keras. Iya, galak kuwi rupa-rupa kaya tatin ngono kuwi. Oh. Ayu lembah manah kaya ika ngono kae. Iya, ora tau nesu. Oh. Nek nesu nguyuh sak nggon-nggon. Ya ora kok ya. Kuwi ka. Yo sesuk tak gawe nesu. Tak tutne. Ngawur ora. Ayo ngger teruske lah critane ngger. Yo. Iki minggu intermeso sedilo wae. Ayo diteruske caritane. Ayo mak tak dereke yo ngger. Tang samar mamoring sukma. Sinuk maya winayu ing sepi sumi meneleng ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping ngaluyup tindha pesating sumbana sumusuping rasa jati. Oh. Tan kawuso manjing telenging padukan bring ngapusna gandhuk sapa. Sang Hyang Manikmu yang ngawis sanggane para Jawata para Durandara pating bleber pating Joko Tirta mlutakane garapan. Sur tambur miang suling pepanden dalutak
miwa bandera kakondo mawarna-warna pindha Jawa Triyana Sri Kawuryan Om Om awar kencang warudayeng pak pak pong buk boleng ngali cedhe sapa sing gawe Mastuti dhawuh paduka di pramesti Bathara Guru kinen nyamektaken sanggaring para Jawata supados nderekaken tindak paduka jebul boten nganyono-nyono jengan dika Adi Guru tedhak wong tring madyapada mengkene mengku suraos kados pundi di Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra iya wonten pangandika ing adhawuh mugi andadosna ing kawuningan Kakang Estunipun anggenipun ingkang rayu tedhak wonten ring madyapada menika nampi timbalanipun Kakang Ismaya. Lho. Kakang Semar kasinggihan mekaten. Tumunten Adi Guru tedhak wonten ing Karang Kadempel. Kakang Semar mboten mapan wonten ing Karang Kadempel, nanging mapan wonten ing padukan mring apus papan pernahipun atmajanipun Kakang Semar inggih menika pun Bagong. Lho. Lah wonten menapa dene kok Kakang Semar ngrawaken diku Adi Pramesti Bathara Guru wonten ing padukanipun Bagong. Mugi andadosna ing kawuningan. Sak mangke Bagong betahaken inggih menika tontoraning kasuwargan wujud kayu Dewandaru lan Jayandaru Kakang Narada. Bagong mbutuhaken kayu Dewandaru lan Jayandaru kasinggihan mekaten. Lha wigatosipun. Aturipun Bagong piyambakipun badhe ambangun papan kinarya pangupa boganing para kawula ing mapan wonten ing sakiwa tengening padukan mring ngapus. Nanging anggenipun bangun badhe bangun wangunan menika kala wau kedah mawa syarat inggih menika Kajeng Dewandaru lan Jayandaru. Tumunten Kakang Semar paring dawuh kalawan ingkang rayipun Bathara Guru nyuwun supados ulun maringaken Dewandaru lan Jayandaru tinampi dening atmajanipun Lurah Semar inggih menika pun Bagong. Wah, dalah. Lah menika lak gampil to, Di. Menika perkawis saking boten angel. Paduka menika kedange muti bilih Kakang Badrana inggih Kakang Semar menika kalebet kadang paduka piyambak. Tur tinemu werda saking paduka Dipanawesti Bathara Guru mila menawi atmajanipun Kakang Semar menika nyuwun supados sak mangke boten kitang sekedhik paduka Dipanawesti Bathara Guru maringaken Dewandaru lan Jayandaru menika kula kinten boten kawratan. Estining manah kula mapan mekaten. Lah lajeng sabab menapa paduka ngawis sanggane para Jawata, para dewa mlempak wonten ing mriki? Krana sak mangke mugi andadosna ing kawuningan sareng Bagong matur ingkang kados mekaten tumunten kula matur lawan Kakang Ismaya pangandikanipun Adi Prawindha Bathara Guru kados pundi Kakang Narada prisa piyambak estunipun tasih kogel kagelan manahipun Manikmaya krana sasampunipun kula dados Jawata dewaning para dewa mangreh triloka sanggyaning para titah boten ngemungaken jalma menungso nadyan jim setan pripayangan sedaya sami manembah kalawan ingkang rayipun Jatimurti klebet para Jawata ugi manembah kalawan pun Manikmaya namung setunggal titah ingkang boten purun manembah dhateng ingkang rayipun Manikmaya inggih menika pun Kakang Semar tumunten kula matur dhateng Kakang Ismaya kedah wonten syarat serananipun syaratipun menapa syaratipun boten syarat kejawi namung titah setunggal menika kedah ginakaken tata krama sarta nyembah kelawan ingkang rayipun Jatimurti. Mangke rumiyin. Titah ingkang dipun ngajengaken Adi Pramesti Bathara Guru mriku sinten? Mboten sanes kejawi namung Kakang Semar piyambak, Kakang Narada. Ah, dalah. Ah, nalika niku ya aeng-aeng. Lajeng menawi Kakang Semar kemawon mbok menawi sarana nglabuhi dhateng atmajanipun Bagong piyambakipun badhe purun nyembah tuwin nindakaken tata krama kaliyan pun Manikmaya. Nanging jebul ingkang boten trimah Bagongipun piyambak piyambakipun utawi Bagong boten ngelilakaken menawi Kakang Semar manembah kalawan ingkang rayipun Jatimurti apun memper pun memper mergi Bagong menika sampun kertos bilih Kakang Semar menika kadang dika werda tegesipun sepuh Kakang Badrana tinimbang paduka Dipanawesti Bathara Guru mila boten aneh tumrap kula raosipun Bagong menika boten kedugi amargi tiyang sepuhipun inggih menika kedah nyembah dateng paduka Dipanawesti Bathara Guru mongko ingkang tinemu taruna tegesipun paduka menika mboten kok
ngaturaken utawi ngendikaken syarat srana ning panjenengan mriku ngendhak dhateng derajatipun Kakang Semar. Lah mriku mboten prayogi lho, Di. Kakang Semar menika kula warga paduka piyambak. Kakang Semar menika kadang paduka werda. Mila menawi saking pamrihipun ing Ngroko ing sithik pangudal-udal, Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru menika kaparingna dhateng pun Bagong. Menika mangke mboten badhe wonten tetembungan krimikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Namung maringaken Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru kemawon nawratipun ngados menapa ta wong nyatanipun. Tetukulan menika tuwuh wonten ing kayiwangan kathah sanget. Mula menawi Bagong menika nyuwun sekedhik kemawon tertentu paduka Dipramsi Bathukuru tentu maringaken dhateng pun Bagong. Sampun ngantos namung perkawis alit kados mekaten dipun dadosaken perkawis ingkang ageng. Kakang Rodo, menawi malah srana menika dados pancatan anggen kula badhe ngendhak dhateng Kakang Semar Badranaya. Ah, tenan to. Ah, malah kedawa-dawa ora karu-karuan. Lah menapa paduka Dipramsi Bathukuru wantun dhateng Kakang Semar menika dados pancatan. Menawi Kakang Semar badhe wantun kaliyan kula, malah Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru mboten badhe kula paringaken dhateng pun Bagong. Panjenengan prisa piyambak watak wantune anak-anak Semar menika panjenengan kedahipun sampun apal. Bagong ngantos nggadahi slogan kados mekaten menika tertentu nggadahi pemanggih sanes tegesipun kados pundi. Eh, Bagong menika wong gleleng, ka Bagong menika wong panjen wong nakal. Nek nganti Bagong terus nggawa graji munggah teng kayangan wit-witan Dewa Ndaru Jaya Ndaru disenso kabeh pripun? Ada taya kowe. Wah, Bagong niku wong nekat. Bagong dirajangi karo Garek karo Petro, ah sentek kayangan. Kakang Roto, menapi ing mekaten Bagong sak mangke badhe kula patrapi paukuman. Ora taya malah tekan dindi. Semare luput Bagonge diluputke. Inggih, kedah mekaten. Terus Bagong badhe kula pejahi. Lho, kok dipun pejahi pripun? Amargi sampun wantun kalian kula, Bagong boten nyawang menawi Bagong menika namung titah kula menika diwaning para dewa. Bagong wantun nyulawetha kalian ingkang rayipun Jatimurti, Bagong wantun ngias dhateng pun Manikmaya, tegesipun kalepatan tumraping kadewatan. Boten wonten paukuman ingkang pantes kagem Bagong kejawi amung dipun cemplungaken wonten ing Kawah Candra Dimuka. Wah, ora tedhas yakin. Kawah Candra Dimuka boten kuat ngobong kalian pun Bagong. Wonten lho. Wong ora salah ora luput dicemplungken ing kawah menika mboten badhe mempan. Mboten badhe kobong. Kakang Narada, menawi samangke Kakang Narada dawaken Purawadya Baladewa damel risak wonten ing kadukanipun Bagong inggih menika pun padukan pring apus. Sak menika ugi Kakang. Kakang Narada, menawi panjenengan teka kendel kemawon. Nuwun sewu, Di. Tidra-tidra raos sing menawipun ing ora gesti pangdalu-dalu menawi kula kadhawuh supados ngrisak dhateng papan dunipun Bagong. Ternyata nipun sakit petanganipun ingkang rokok isi dipang utal-utal kelepetan menika mboten kelapatanipun Bagong kalian pun Semar. Neng lupute adi guru. Lupute adi guru ingkang duweni watak adi kang adigung adiguna. Dumeh dadi dewaning para dewa. Panjenengan mboten ngormati dateng kadang werda inggih menipun Kakang Semar Badranaya. Malah panjenengan badhe ngendhak derajatipun Kakang Semar menika tumrap kula. Kula mboten matok, kula mboten rujuk lan kula mboten condong. Menawi Kakang Rodo mboten matuk lan manggipun Bathara Guru tegesipun Kakang Rodo wantun dhateng pangaos kula. Mboten, mboten badhe wantun. Nanging kula menika kami tuaning dewa. Kula menika kami tuaning kayangan. Panjenengan menika menawi badhe menggok mergi tertentu kula jejegaken. Kula badhe jejegaken ingkang bengkong. Beneraken ingkang lupet menawi dados pakartinipun Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang Rodo, nadyan panjenengan kami tuwa nanging ing dados panguwasa tunggal menika kula. Sanes. Lho, sanes dos pundi? Ingin dados panguwasa tunggal menika Gusti ing karya jagat kula lan panjenengan menika namung kinarya pirantinipun anggenipun dipriksa dhateng para titah ing mapan wonten ing jagat. Dados menawi paduka menika dewaaken utawa mengeranaken dhateng panjenengan piyambak menika lepat. Kakang Rodo, punapi? Kekatan anggen kula munjuk atur sanipun Kakang Rodo menawi Kakang Rodo mboten sarujuk mboten matuk lantur kundur dhateng kayangan. Apa inggih? Bali ya bali kaya. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang. Pindha kombang ngacaping tawang. Ong ong
susu angin ngenting kone Om Indro wonten timbalan pukul Bromo wonten timbalan pukulun Yomo Dipati wonten dawuh pukulun penyarian lan patuk dina samengko seweti kangelan saka palilah ulun kita ulun keparengake gawe rusak ning padukan mring abus syukur bagi kita iso ngerangket pono kawan yen perlu Kakang Semar babar pisan bandaran astane kerincungan sikile bakal ulun boyong ning kayiwangan yen Kakang Semar ora keduga nyembah kawan Bathara Guru ulun ingkang bakal mentolo kalan Kakang Badranaya Prasta Dapaduka Rama Bukulun nyuwun pamit madal pasilan bidal dinan sak mangke sing ati-ati aja kaya bocah cilik Surapati Bromo lan Yoma Dipati Kacaryan putra lamun gawakasan Yeka wisanggeni maya Wisnu Pratinda Wisanggeni maya Wisnu Pratinda tanggung jawab Halo, Dewa wis teng kleper ning parang pring apus. Papan padusunan nggo namu nek nganti nyempyok katentremaning para kawula kuwi tegese duka sing kurang tanggung jawab. Tru. Aku wangi ya, Tru? Iya. Kowe ora mentolo karo patiku to? Ora. Nek aku lono kowe mesti sedih. Mesti adikku sing tak tresnani kok. Nek nganti tekan ning pati mesti kowe rekoso dadak mendem aku to? Aku wangi ya. Siap. Kowe rasane wangi ra apa-apa reng mergo kowe iki wonge cacat, ta. Wis mripate kira tangane cekle, sikile becik, arep perang ya ora trampil, yakin. Kana kowe mundur kana. Ya ora kowe ya adiku ya tak wangi. Rasah. Wong kowe iki nek mandeng ya ora medeni. Mandenge matamu malah gathuk dadi siji ireng-irenge. Rekoso wis to wis rasa. Ya semen nek kakane arengi mangku ora apa-apa, Gong. Wah, wis jan. Engko nek kowe nganti cilik lara gedhe tekan ing pati, ah mesti kowe ora ikhlas. Ikhlas wae. Ora ikhlas ngopo ndek Kakang teng mentalit ngono mbok mudar ya men. Ayo wis. Ya wis. Ora ngewangi ora apa-apa. Malahane kepenak uripku. Tur, truk, truk. Piye iki apike harus ditataki. Oh nek niat ya niat. Kuwi nduwe kepenginan di gayuhan aja mung kandhek ana ing karep ning kekakno tekad. Mergo tekad kuwi pok ing karep. Nek wis nekat kuwi dasare suwani ngunek-uneke Bathara Guru kuwi nek cara aku wis sesuatu sing aneh lho, Gong. Ora ana wong sak jagat iki sing wani ngunek-uneke Bathara Guru kuwi jaba ing kowe. Ha to?
saiki tandangi. Dewane oke, oke. Dewa iki oke banget. Bathara Indra, Bathara Dana, Bathara Kasina. Ora. Kuwi Warkop. Bathara Warkop beda. Bathara Indra, Bathara Brahma. Bathara Brahma iki Bathara dewaning geni. Oh iya, oke, oke ra masalah. Heeh. Kudu tok simpen sik carane piye ngalahke Bathara Indra iki piye? Glut. Heeh. Bathara Brahma. Bathara Brahma dewaning geni, maju kudu telesik awake. Ayo. Ana ngetoke geni ora bakal temomo. Bathara Bayu. Weh, ana wae. Ana. Dewaning apa iki? Dewaning angin. Seblak angin kontal kuwi kudu piye carane menanggulangi supaya aja nganti kalah karo dewa-dewa kuwi. Menyang aku ning gurimu. Kuwi ajane gak aku ya, Mas. Ora, ora, wis aja kuwatir. Apa sing tak gayuh kelakon kowe ya mesti bakal ngrasake penak. Mm-mm. Aku ngempek kamukten le. Oke. Okay. Loro wong loro mati kowe dhewe ya, Gusike. Omonganmu iki sok ora penak. Loro wong loro mati wong loro. Siap. Petoke dewa-dewa. Ora gelem mundur. Gawe kisruh orang meneke Dewa Ndaru Jaya Ndaru. Aku ikhlas mati depani kampung halaman gitu. Iya. Kowe Inggris muni ngono kuwi aku seneng. Aku sing deg-degan. Harus wani muni kok orang aku dhewe mangkat yo. Yo mangkat yo rasa kok kaya ngomong yo. Dilamun katututan lamun mangsa prawira triktaya prawira triktaya omong pranangguna magawe gelari rawang wang om sapa itu diwono jenenge kowe biasane sok apal Bathara Indra kita. Dewa sikile ora kambal apa? Ora, ilmu hitam. Lho. Ilmu hitam kuwi kancane wanda kudu kudu ora. Mancing kancane ra entuk kok entuk dhewe. Nganggo ilmu hitam kuwi omongane sapa kuwi? Takoni, guys. Sampean sapa? Dewa? Lho. Takon ngarang ulun. Heeh. Ulun sapa? Ulun Sanghyang Bathara Indra. Oh, Sanghyang Bathara Indra dasar Purnyata Bagong dalem. Sapa sing wani karo Sanghyang Jatimurti? Ora ana. Lho. Kok ora ana pitu meneng to? Ora ana to, ora ana sing wani karo Jatimurti to. Iya ta? Embo, ora ana. Nek aku mangsuli omongane Bathara Guru pancen tak wangsuli. Neng nek aku wani karo Sanghyang Jatimurti iki ora ana. Sapa sing wani karo Sanghyang Manikmaya? Ora ana, kuwi ngarang meneh kuwi. Nek aku wani karo Bathara Guru pancen wani, nek karo Manikmaya aku ora wani. Gong, eh. Manikmaya kuwi ya Bathara Guru, Jatimurti kuwi ya Bathara Guru. Oh, satu orang to? Satu orang. Wah, ya dimaaf. Ora ngerti aku. Aku sing wani. Bagong, nun. Kowe ngerti ora? Ora. Ngerti. Ngerti, ora ngerti kowe. Yen Bathara Guru kuwi sembaning para titah. Lah kok dadi kowe wani? Ngene, Ndra. Lho.
ben iki wis sidane ya gelute ndak tak basa-basanan ya truk nggo nek kualan ora wae aku tau nguyui sareane ra kualan to manjen nekat ra nek Bethana guru pakartine apik adil tumrap ing titahe aku ora masalah aku ora arepane karo sapa-sapa cah cilik kae ya Ndra nek bener aku wedi ning grango kaya ngapa nek salah aku ora wedi arep derajate sundul langit nek salah wajib tak benerke mergo iki suara rakyat Ndra ngono dong apa itu mbok kok plek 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 tadi mumbul apa ora kok pleknya oke banget nggak mumbul mumbul lho ih gue ha tadi aja dume Bathara Guru ki dewaning para dewa terus ora ana sing maneni terus ngendak gunaning jalma sapa-sapa kudu manut Bathara Guru sapa-sapa kudu manut Bathara Guru apa Bathara Guru tidak boleh salah ha meng dijaluki dewa ndaru karo jaya ndaru meng tanggo syarat lah kok Semar kok nyembah karo Bathara Guru anggape apa Semari bapakku itu Semari wong tuaku nek ana menungsa sing arep ngendhak derajate bapakku aku ora ikhlas aku ngewangi wong tuaku e lho malah wani karo aku aja kok kowe kowe iki anake Bathara Guru to iya anak nomor papat to iya kok ngerti menurut buku ngono kuwi nek sejarah aku ora ngerti wong lahirmu ki aku ora ngerti bidane sapa kok ha aja kok kowe bapakmu ki nek salah kudu tak benerke ha kok bapak kok nyembah kok kon basa kok kon tata krama ora mungkin ora iso bapak ki tuwa bapak mangane Bathara Guru sing kudune basa karo bapak menggoni unggah-unggah ki Bathara Guru sing kudune nyembah karo bapak bapak wis gelem dadi titah gelem dadi wong cilik gelem dadi pamomong ninggal kamukten kadewatan dipasrahke Bathara Guru kok wis dadi wong cilik dadi pamomong kok isih kon nyembah karo Bathara Guru model apa kowe ayo ge omong-omongan piye meneng wae iki stay punya omong jan mentes Bathara Indra nganti meneng wae. Meneng wae nek terus ngampleng ciloko iki. Lu ngomong ning ora gek plek-plek malah ora apa-apa nek meneng wae terus dies ngono. Aku ora siap Petro. Ono aku kok. Lho, terus ngopo? Lah aku ya lunga. Ndamu mripat. Lah ngopo? Aku tekan kene kon bondo karo kowe. Kuwi apa bener Pak Kartine? Hah? Salah apa aku? Luput apa aku nyolong apa aku ngelarani sapa kar dibontok kaya penjahat cacing tak tidak menungso ngulek butuh males Ndra Bagong ki menungso duwe perasaan anak kowe areng ngelarani karo aku nek iso bongo wani harus tawa dari awakmu ora minggat kene markaning patimu tiban nangane Petro sik sing nantang ki kowe. Kowe jare mau ngewangi. Ngewangi ning kowe sike wong jeneng ngewangi iki sing kawogan temandang. Sik nek ra iso lagi tak ewangi, kowe ning perang sik engko nek kowe kalah aku maju. Ora ngono tembunge. Ya bareng saka tantangan mau. Saka sing endi? Saka sing kata-katane kowe muni lho wani aku tak dene ngono kowe. Gak seneng ndak ra gayeng. Wani aku. Sing tak dari matamu. Lho. Apa-apamu? Ki mergaring pati wong pangal ta yo nek. Iki mergaring ya maju bendara itu. Mati. Thank you.
apa-apa. Ayo, am. Biar mati terus lho sebabe weh nonton ora saka kadohan rapati ketok e weh jiri kok nonton saka kadohan kok Bathara Indra ngantem sirahku pet-petan mataku tiba weh kena bluk candak sirahku seret gantem cengelku diek muntah aku terus wah mangan apa ngangin ora klebon apa-apa to urung e mau tanda sauna diantil jil kontal aku ancang-ancang Bathara Indra ora ngerti wong aku aling-aling uwit heeh Bathara Indra teko sek ngono tak antem ki ora kena lho ora kena piye ora kena kaya men kurang sekilan ki ora kena kuwi jenenge aji lembu sekilar kuwi ngantem ora kena dewa goblok. Aku mbiyen duwe kuwi tak buang. Mergane wis ngrekoso aku. Tekan ngomaro bojoku kuwi kaya nek kena kurang sekilane. Ngono-ngono iki kepiye ta iki? Sidane tak buang aji-ajiku. Oh ta. Satan jo. Ha iya. Aku di inguru dewa-dewa. Ning jarine bapak aku tau diceritani, Go. Critane apa? Dewa ini dia pengapesan. Dewa ini derajatnya dhuwur, sak dhuwure menungso. Mula dewa ini ora kena di grayang nuwun sewu mestaka tekan dodo. Nenek di grayang dodo mengisor wiso. Mula jajalan ngantemo jonggon sirah jonggon dodo weteng podengkul. Iki nek omong kosong lho iki. Engko aku maju mulai diajar ora. Nek nganti ora kena engko nempuh karo bapak. Pokoke kene medun. Kene medun. Wuhu, jos. Tenan tetep tak slentik yakin. Antem kon weteng diek dek ndingkruk seslentik tuk modar. Aku arep karo dewa lara weteng maju. Ah, mati dening aku e. Apa iki? Ayo ditutuke Mas yo. Diantem mestakane ingsun. Pecah siramu, pecah yo. Cah gleleng padake anak Semar dantem anake Bathara Guru kalah. Trimo ora dadi yungku sikek. Yo. Nah, lagi ngampet yo. Ora males kowe. Dianampuh tenane sampean tak antem kok ora kena. Titah ora bakal kewagang sarta iso grayang dewa. Yakin? Yakin. Wis mantep kowe muni ngono. Wis. Apa tak anggap aku ora iso ngantem karo kowe? Yo. Yakin? Yakin ki opo? Dewa kok tak jak omong yakin ta iki. Memantapkan lho. Yo. Nganti iso ngantem aku bumi langit tangkep. Piye? Nganti iso ngantem karo aku bumi langit tangkep sambata legane atiku kowe. Ono untu mati aku. Wah. Kakang Bathara Indra kena apa? Median ngantem yo milih.
jamak cekluk. Larane ora jamak. Warung. Warung. Sapa iki? Ulun Bathara Brama. Wehe, dewaning geni. Ya, nyilirake, Mas. Us. Anggo ngopo? Engko udan randhe geni. Ngene. Kowe dan. Wah. Aku yang kurang ajar tenan. Dewa-dewa do diece tenan. Are ngopo kowe? Hm? Ngewangi Bathara Indra, ha? Ha? Ayo, apa tak anggap aku ora iso ngantem para dewa? Sampiyo mungsuh aku kowe. Wiladal. Ngidapi-dapi, teman. Wani karo aku. Sing tak wedeni apamu? Ulun diwaning geni. Ora wedi. Ora wedi. Kowe paling mengetoki geni sak lumbung bantu ngono kowe. Bubu-bubu-bubu aku nyemplung blumbang. Genimu ora ana gunane. Ayo, muni yo. Sing dadi nyatane. Candak aturke Bathara Guru nampa pidana. Weh, candak aturke Bathara Dosen. Nampa pidana kowe. Pidana aku musuh Bagong kok malah rasane ora kepenak to. Kuwi berarti arek kalah kowe. Mundur wae. Atimu ora penak to? Iya. Kalah kok yakin. Aja tok teruske kewirangan. Pecah sirahmu, pecah sirahmu. Lho. Iso mecah sirahku. Ya mbok, pecah sing ngendi? Nene Indra mau dekok kok. Wila dalah mati nek iki margane pati mergane. Ora kenang.